niat sampean pripun? Loh, kowe nantang karo Begawan Sono. Loh, Petruk iki biyen rawet di karo sampean. Dadi nek sampean ngunak-unake Petruk kuwi sekalian mau tak tantang karepmu piye? Wis ngono wae. Macem-macem mon. Iki anggepe kok malangkrik iki. Wong tangan-tangane dhewe kok ora entuk. Apa kok kula malangkrik nyilih tangan sampean po? Ora nyilih tanganmu kok ora entuk ora. Rumangsane ora. Ayo sampean ngejak nopo? Kula Petro niki wis kaya ngene padhangane wani petengane apa meneh? Rupak wani jembar wani. Oh, ora sawau. Kula tak takon karo sampean ngejak apa ora sawau. Gondong bleguduk gembol semua lole semua ranti arep ngopo? Sampeyan arep jang apa? Yen ngono kowe nantang karo Begawan Sono. Upama kula nantang sampeyan ajeng pripun? Dudu kene, bapane wong neter kadidayan. Remuk, remuk wis. Lekane ngeleke kali Petruk, Petruk kowe mundula, mumpung kowe dulung dilanjap dening kulawa. Kowe mengijen tanpa luwang. Nek nganti kowe engko mungsu, kulawa kowe kalah, Petruk ndupak cangkem kula man. Mak bles. Bles ki ketusuk apa ngantem bres bres to maksud kula bres ning lha iso omong bres dadi bles wong genah iso omong bres kok wajar polo gantang gejluke lemah klekalke terus Petruk mumbul dada kula didak kali Petruk lha iso ambegan men kula nek mboten kula mesti semaput sumpah Al-Fatihah kujuk Kiseno Nugroho Bismillahirrahmanirrahim Puji sembahan kulo, pengayoman kulo wonten ing Martio Podo Prapting Delahan. Wanter Sabdo pangandika paduka Gusti kulo inggih sinuwun. Miji dhateng abdi kepatihan. Mugi andadosna ing kawuningan nalika ing abdi kepatihan mapan wonten ing sakjawining negari. Kumitir acara maras raos sing manahipun ing abdi. Pinduron salomba pinanjering alun-alun. Nanging sarung wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan diweji wonten sabdo pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuhun Prabu Asmara Dewa. Pati wonten timbalan. Paran pawartane nggone ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara. Mula matur marang panjenengan ingsun menawi paduka dangu bab tata rakiting negari. Satuyu mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saeka kapti akare luguring nusa bangsa tuwi negariing sila bentar. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridaning aprang. Sawanji-wanji praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sembahan kula. Gawe bombong penggaling sun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakno selawase. Lan kaprayogakno nggone rong adem ngarsaning sun pati kawula nok-nok inggih diweji. Sampun mboten kirang prayoga inggih kula ngabiyantu ngersa maduka Gusti kula ingkang sinuwun. Aja ning padha saur manuk jenenging Sadya Manem Brama marang rawuhing priyagung ing padha rawuh ana ing Daturya negara ing sila bentar. Purbawasis wonten asta paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kula semanggaken paduka Gusti kula sanata. Patih ya. Kula nuwun sewu. Sampun kinten kula menika tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Menawi asmanipun mbok menawi kula mboten badhe lepat. Menapa para saestu ingkang sampun kemarang lenggah wonten ing Daturya negaring sila bentar menika menawi mboten klentu ingkang kondang ngumandang ngebaki jagat panjenengan Sang Tapa Begawan Durna. Kula nuwun sewu panembahan. Menapa langkar kleresan mekaten ingkang dados saturipun ingkang abdi pun Asmara Dewa. Ah, gandak bleguduk soalu gembol, sumarante, hawela, hawela. Kula nuwun inggih, Nger. Res menapa dados sabda pangandika paduka anak Prabu Asmara Dewa. Kula menika pandhita ing Soka Lima. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Begawan Durna. Wih, ladalah jagat Dewa Bathara. Menawi mekaten persasat negari kula menika pikantuk kanugrahan dening namung sak negari alit.
teko karawuhan Begawan Durna ingkang satuhu kondhang wontening jagat pundi kemawon sami priksa belipun panjenenganipun menika satunggiling brahmana ingkang lantip panggraitanipun ingkang sampun buntas kawruhipun panembahan. Matur nuwun, matur nuwun. Sangetan dadosaken bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing Sukalima. Dene samangke kula saged sak pejagong lan paduka anak Prabu Asmaradewa. Tumrap ingkang bapa ing Sukalima menika gesang wonten ing Madyapada menika menawi jembaraken pasrawungan mereka mujudakan satu giling kesugihan yang buatan sakit pun ukur mawi menopo kemawon ger leres penemban nanging saat deringi pun menawi keparang kulo ngaturakan pas gan pono kerami kunjuk ngersani pun sang topo Begawan Durna ing Sukalima kulo tampi akar yo bombong rausing mana ibu nengeng bopo namun kemarin kulo ngaturakan putio pangastawan ibu nengeng bopo kunjuk ngersopaduko anak Prabu Asmaradewa kulo cancang bucah yang weni dumawa yang wijan urma keting werdoyo saya itu anda dosakan cahyo nur cahyo daging raka yuwanan mugi kebarang usum meningkeng sawetawis menawi mboten kelintu ingkeng andere akan sang topo Begawan Durna meniko kulo ginate mireng asmanipun angin nembis pisan meniko kulo sak pejagung menopo paduko meniko nalindring manduro nalindring manduro ingkeng jejuluk Prabu Baladewa sinuwun jagat wasisane Bathara Wayapura jagat Pathik Indra Jala Dewaku. Rama Prabu kasinggihan mekaten. Kula menika nalindring Mandura pun Prabu Baladewa. Wela dalah inggih inggih. Matur sanget panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene jeng andika anak Prabu Mandura keparang rawuh wonten negaring sila bentar mriki. Awrat-awratipun nderekaken dhateng Bapa Begawan Durna. Anggenipun sampun kemarang sowan wonten negaring sila bentar. Kebareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang putra ing Mandura kunjuk ngersanipun jeng andika Kanjeng Rama Prabu Asmaradewa. Kula tampi andadosaken suka birawaning manah kula nggih mboten langkung kasekicakno anggen jeng andika lenggah Angger Baladewa. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantul ngersa paduka Rama Prabu Asmaradewa. Ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang abdi. Dene namung sak negari kula kemawon krawan para sepuh, para minulya. Ing ngriki lenggan menika kepareng tedhak wonten negari ing sila bentar. Nuwun sewu panembahan. Menapa dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene jeng andika. Sang Topo Begawan Durna rawuh wonten negari ing sila bentar. Upami ya kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumrap ing sangganing para nayaka miwah para punggawa monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhatun pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra pun Asmaradewa penemban. Ah oh, sanget ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan ger dene mekaten miyos sing pangandika paduka andadosaken tentrem raos sing manahipun ingkang bapa ing Sukalima estunipun anggen kula sowan menika sepisan. Kula menika jejeripun Brahmana. Jernyatanipun pandhita menika kedah jembar pasrawunganipun. Nyatanipun nadya nembe sepisan menika kula sowan wonten garing sila bentar mriki tanceping kekadangan paduka anak Prabu Asmaradewa. Kinten kula kadidene sampun sarawong pinten-pinten taun. Menika ndadosaken bombong raos sing manahipun ing bapa ing Sukalima nggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan panembahan. Ing mekaten daya-daya kula nyuwun dawuh menggah menapa ta sababipun dene paduka kepareng rawuh. Nah, menika estunipun sowan kula mungkin mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Inggih menika pun anak Prabu Duryudana sesembahan kula ing negari Ngastina. Sumados kula angulari wonten pundi dunungipun negari ing sila bentar. Kepareng ing dewa kula saged pinanggih praja ingkang disebut sila bentar lan sakmangke sampun saged pepanggen lan paduka anak Prabu Asmaradewa. Ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh menggah menapa ta sababipun dene jeng andika diutus dening sinuwun Prabu ing Ngastina sinuwun Prabu Duryudana supados rawuh wonten negaring sila bentar menapa dipun keparengaken radi mingset anggen kula ngabiyantu ngersa paduka sampun ngantos duna dungkap panampi paduka anak Prabu Asmaradewa kula sumanggaken bapa penembaning Sukalima sang topo Begawan Durna. Thank you.
Estunipun mekaten, Ger. Semanipun ing kembang ping sekali wonten negari sila bentar menika. Mboten sanes kejawi namung badhe nyuwun kawelasan dhateng paduka anak Prabu Asmaradewa. Magepokan kalian kawontenan negari Ngastina. Inggih menika ingkang dipun lampahi wayah kula Punesmana Mandra Kumara. Kancan itu anak Prabu Duryudana menika bingung bingleng kenganglangan penggalihipun krana nampi pamutahipun atmajanipun inggih menika pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Kacarios Lesmana menika gandrung-gandrung kapirangu kapanduk beda ring katresnan. Monggo sareng dipun dangu dening anak Prabu Duryudana, Lesmana menika waloka bilih gandrung kalian putri saking negaring sila bentar atmajanipun Sang Prabu Asmaradewa. Inggih menika ingkang pewangi Dewi Asmarawati. Kula nuwun sewu, Ger. Menapa kepara nyata bilih panjenengan menika nggadahi putra putri ingkang ibaratipun sekar menika sampun ambabar gondo arum wonten negaring sila bentar menika. Jagat wasisaning ubutur wayap tur jagat. Yilah dal. Menapa ing dipun dawuhaken Sang Topo Begawan Durna menika apan kepara saestu. Oh, menawi ngaten cocok, cocok. Tegesipun Lesmana menika mboten damel-damel suraos utawi mboten damel-damel anggenipun gandrung kalian setunggiling wanita. Nyatanipun sareng kula upaya pinanggih negari sila bentar lan saged pinanggih lan paduka sinuwun Prabu Asmaradewa. Ing mekaten samangke kula menika sowan minangka wakilipun anak Prabu Duryudana angebun bon enjang han jejawah sonten. Sowan kula ngemis ngertos paduka anak Prabu Asmaradewa wonten suka lilaning penggalih. Ingkang putra putri pun Dewi Asmarawati badhe kula boyong wonten negari Ngastina sampun kula cawisaken jempana joli-jolan pamboyong ing temanten putri samangke badhe timun daup dening pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu sinuwun. Menapa ing dipun dawuhaken bapa penemban durung menika apan kepara saestu? Kula menawa dados saksi tama nalika semanten ingkang abdi pun Baladewa katimbalan sowan wonten negari Ngastina. Lan ambi dawuh pangdhanipun Yai Prabu Duryudana supados kula nderekaken jengkaripun Bapa Begawan Durna sowan wonten negaring sila bentar ingkang wigatos dados saksi tama badhe aturipun penemban Durna menika ingkang kunjuk dhateng paduka Gusti kula ing sila bentar sanget boten nginten ing atasipun anak kula Lesmana Mandra Kumara menika pinanggih kaliyan ingkang putra pun Dewi Asmarawati menika namung medal margining pasumpenan ewadene sak mangke kababar kasunyatan wonten praja ingkang winastan sila bentar lan sak mangke kula wonten sukala lelaning penggalih mulung penggalih paduka sinuwun Prabu Asmaradewa kepareng sak mangke maringaken dhateng ingkang putra sanget mesaken dhateng kawontenanipun Lesmana Mandra Kumara atmaja nalindra anggenipun gandrung-gandrung paribasanipun ngantos kados dene tiang bambung tulut ngulurung. Mila sinuwun kula suwun kanthi sanget kepareng paduka maringaken dhateng putra kula boyo wonten negari Ngastina. Menika saestu lho, Ger, menika leres. Mboten kula kok damel-damel. Lesmana menika nuwun sewu najan atmaja nalendra ning mboten nampi kabejan sekedhik kemawon. Lesmana menika putra nalendra ingkang mboten nampi kabejan sekedhik kemawon. Gesangipun menika tansah lara lapa, langkung-langkung babakan pawestri. Samun wong salah Lesmana Mandra Kumara menika badhe kepengin daup kalian putri Nalendra ewadene gagar wigar tanantuk karya putri Madukara ugi gagar putri Darawati ugi gagar wigar tanpa karya kathah sanget putri ning Bramana ingkang dipun gayuh dening Lesmana ewadene Lesmana menika ugi gagal mboten saged kasembatan daup wong salwangsul gayuh putri tartemtu cabaring damel. Oh mesaken sanget Ger. Malah do nalika semanten menika mung kepengin rabi sinden we ora kelakon. Cobi. Mangka wis layang-layangan. Wis WA-WA-anan. Ewadene kok meso gagal. Lesmana menika setunggiling putra Nalendra ingkang mboten nampi kapejan sekedhik kemawon. Mila kula suwun kanthi sanget samangke menawi jengandika anak Prabu kepareng maringaken ingkang putra tumuli ingkang putra kula boyong wonten negari ing Ngastina lajeng kula dhawuhaken ngampun Lesmana Mandra Kumara supados saged sak rambut sarimbit sarimbit kalian temanten kakung inggih
kula mangertos bapa penemban. Oh, mesakaken, Ger, mesakaken. Mangka Lesmana menika sampun lulus sanggenipun mapan wonten ing bangku pasinaon. Nyatanipun ugi mboten wonten ingkang purun dipun rabi dalem Lesmana. Lesmana menika sakmenika sampun sarjana ekonomi. Menapa ngaten? Nggih, nggih. Nek nyatane ya wis ora gelem di pesapa-sapa menika lho. Sialipun Lesmana menika mapan wonten ing mriki menika. Mila, Ger. Nuwun sewu menawi jenengan dika maringaken dhateng Kang Putra. Oh, kula sangat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Panjenengan badhe dipun ninggahaken derajatipun. Nuwun sewu. Panjenengan menika namung putnalendra alit. Negari menika namung negari alit. Menawi jenengan dika bebesanan kalian pun Prabu Duryudana, nalendra ingkang kuncara Hanjayeng Bawana, jagat menika ngantos kebrebeken dhateng ngumandhangipun Prabu Duryudana. Sami kemawon panjenengan menika dipun angkat derajatipun dados besanipun nalendra ingkang sugih bandha bandhu. Sugih Bandha tegesipun sugih Brana Picis, sugih Bandhu tegesipun nalendra ingkang abebala raja. Cobi kula atur manggalih. Negari menika mangke dipun bongkar. Dipun bongkar. Lajeng dipun dantosi ingkang langkung sae. Kula pitados panjenenganipun anak Prabu menika nadya nalendra, nanging kula ngertos gadah kreta kencana namung setunggal. Nggih ta? Prabu Duryudana menika gadah kreta kencana cacahipun 127. Mangke kagem panjenengan selangkung. Mangke kagem panjenengan selangkung. Anak Prabu Duryudana mboten badhe awel menawi peparing dhateng besanipun. Nggih, nanging kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu, Bapak Penemban Duna, kula menika gesang menika namung sak madya kemawon. Leres, leres. Lajeng kersanipun? Kula menika ugi bingung. Lho, bingungipun perkawis menapa? Menawi jengan diko meniko badhe mboyong dateng anak kulo, kulo meniko tiang sepuh. Kulo kinten kathah tiang sepuh yang kepengen anak ipun meniko mukti ngawi bawa Nyokrowati Mbau Dendo. Kasinggihan, kasinggihan. Nanging menawi kulo maringaken, menawi anak kulo mboten purun dipun dawuh pun Lesmana, meniko mangke ugi mboten sae kedadosanipun, kosok wangsulipun. Menawi kulo nduwa keparengipun Bapa Durna, ning nek anak kula wis sambung tresna kalian Lesmana menika ugi mboten sae kedadosanipun sebab tumrap kula tiyang jejodhoan menika gegaranipun namung setunggal inggih menika tresna utawi seneng jalaran tiyang keplok menika mboten badhe mungel menawi mboten tangan kalih menawi namung tangan setunggal menika mangke mboten badhe sae kedadosanipun ingkang pemanten kakung ugi tresna temanten putri ugi tresna menika gegaran ingkang kukuh bakuh tumrapipun tiyang ingkang badhe mangun bali wisma menika angka setunggal angka kalih kenceng. Lho, ngagem kenceng barang. Inggih. Ingkang kenceng menapanipun? Ingkang kenceng manahipun merga tiyang badhe nambut seneng akrami menika nuwun sewu sebaya mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking. Nyatanipun wonten tetembungan garwa. Garwa menika rong pribadi ingkang mustati sak badan. Duwe ancas gegayuhan ing urip ingkang ditunggalake menika tegesipun garwa. Lho. Kok benten kalian nggih kula nggih? Garwa menika siji sigar siji dawa. Bapa Durna menika nek ngendika, lho nyatanipun sami ngendikaken ngaten kok, Ger. Jebul garwa menika rong pribadi ingkang mustati sak badan. Loro-lorone duwe ancas gegayuhan ing urip iki wis ditunggalake. Oh, menika sae. Nek cantrik-cantrik kula menika sami nyebataken garwa niku siji sigar siji dawa. Apa ora edan niku? Sampeyan kudune iso benerke. Mangke badhe kula beneraken. Nggih. Menika ing ngangka salajengipun kepareng, tegesipun kepareng menika tiyang sepuhipun temanten kekalipun kedah sami-sami kepareng. Sebab tiyang mangun bali wisma menika mboten kok njodhokaken awakipun piyambak nanging njodhokaken tiyang sepuh tangga tepalih sanak kadang mitra kawruh lan sanes-sanesipun sedaya sampun sarujuk menika mangke menawi wonten bobol boroting lelampahan ubayane ora bakal bali njani. Oh, ancen iki leres-leres. Menapa menika mau, Gan? Siji seneng, seneng. Loro kenceng, kenceng. Kaping tiganipun wilujeng utawi kepareng. Kaping tiganipun kepareng. Sae menika. Pitanganipun tiyang bangun Bali Wisma menawi patokan tigang perkawis menika sae. Nanging tumrap kula menika wonten saka 5 menika mboten ngaten menika. Lho. Wonten saka 5 mboten ngaten menika. Mboten.
Nanging petanganipun tasih petangan Carakina inggih menika Pancasuda. Pancasuda menika dos pundi? Pancasuda menika dinten kelahiranipun temanten kakung lan pasaranipun dipun jumlah dipun dadakaken setunggal kan kelahiranipun temanten putri lajeng mangke dipun suda 55. Wee malah cara kuno. Cara kuno, kuno banget menika. Inggih. Menawi turaipun siji utawi setunggal. Turaipun siji menika tegesipun pegat pati, tegese durung rampung le omah-omah salah siji tekaning pati, dadi rondo utawa duda. Oh, ngaten. Inggih. Yen loro, loro menika jodho. Tegesipun anggenipun bangun bali wisma menika mangke badhe jodho. Jodoh tegesipun dipun tetunggalaken dhateng panguwasaning Dat Kamurweng. Dat menawi telu, telu menika wahyu. Wis jodoh kedunungan wahyu, menggok ngemplok obah mamah. Menika nek temu telu. Nek temune papat, nek ketemune papat menika pegat rejekine. Tegese nadan dikaya ngapa le golek dhuwit ning ora iso cemantel, apa-apa mesti entek, apa-apa mesti entek. Menika tiba papat. Bapak Duno wonten dawuh nek tiba 5 sudah 5 sudah 5 kok tiba 5 nika pripun sudah 5 5 niku ora ana tiba 5 tibane ya entek 0 ndak tekesi nek tiba 5 entek niku hitungane pripun nek tiba 5 entek niku hitungane rasa dijodhokke niku bakal entek-entekan li rabi ya ora kepeneran jer padu wae ora anak-anak bandane entek. Niku nek disuda-suda ora turah muni kaya ngoten niku. Ngaten. Kula tak takon. Napa wonten etungane pinten tibane wong rabi menungso ning ora entuk menungso. Ah niku ya sengkring niku. Ampun kaya ngoten. Ah kanca dhewe kok ngenani. Ora seneng ah kula. Kula niku namung takon, mboten sah ditakokke. Niku tiba loro seprapat. Loro seprapat. Nggih, menika namung anu kok nggih menapa lelakon, lelakon sing kudu dilakoni. Nggih, mila saenipun kedadi pun tenggo, mangke kula ingkang badhe nanting dhateng anak kula pun Asmarawati. Kados pundi mangke aturipun anak kula, kula suwun bapa menembang dunung miwasi nuwun mandura kedah nampi menapa kemawon ing kedah dados aturipun anak kula pun Asmarawati Perban. Dereng ngantos paripurna sami Balwacana. Nalika semanten kasaru geger jaba, piyak ngarsa tangamping mriku sebar pun amu apa to kang dadi darunane. Ora numancan ruh orang kang gajah medha saka Wandilan. Kejawen namung utusan saking negaring Amarta. Nenggi abdi kinasih negari Ngamarta iki lurah Petro Kantong bolengking derajak-derajak dumrojok tanpa arpana karo cingak kang samya mulat mangrombreng para kawula kanca piyak piyano dayo minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan jagat dewa Bathara ya jagat pangestu ngora ila dalan nganti kaget penggali ingsun durung nganti tutup pun kunampa pangendikaning sang topo Begawan Durna lah kok dadi iki ana wujuding kawula cilik ingeng sowan ana ing negaring sila bentar mongko ndareng dak waspadake ndak tiling-tilingke iki kok kaya tau ngerti nadyan mung ana gambar-gambar sing sok diumbulke cah cilik-cilik kae nek ora kleru apa iki ingkang arane Petruk ngono kae apa piye. Nuwun amit pasang Kalimantabe tinebene iki lho deni dumawaing tawang towang. Sinuwun. Leres menapa ing dados pangendika paduka kula menika abdi Petruk Kantong Bolong. Wil adalah jagat Dewa Bathara. Wila. Disawang pasuryane wae wis gawe seneng. Ing ngatasé ana pawongan kok awake sarwa dawa. Nggih wonten sing cendhek. Iya, Petruk Rarjo sak praptamu. Tansah pinanging ing kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Nyuwun mangapunten kula badhe nyuwun priksa menapa leres menika ingkang winastan negari ing sila bentar. Awit kula
dumugi wonten ing mergi ageng menika wonten gepura lajeng wonten tulisanipun Anda memasuki wilayah Selo Bentar. Napa leres? Iya iki negara ing Selo Bentar, Petruk. Walah, nah ngaten anggen kula ketayalan kekalangan Maloyo persasat ngubengi jagat menika mboten sisih panggen kula ngabiyantara wonten sanipun mlai mboten klentu. Sinuwun Prabu Asmaradewa. Iya, ingsun nalinduring Selo Bentar Prabu Asmaradewa. Hah, matur suwun, matur suwun. Eh. Sidane ya kecekel anggere wong tak takoni mesti ora do ngerti, wong tak takoni mesti ora ora ngerti. Ya karang negaraku kuwi negara cilik, Petruk. Mboten napa-napa cilik kali gedhe niku gumantung anggenipun ngasta bawa pemerintahan. Duwe ya negara gedhe ning nek kawulane pating slebar ora karu-karuan, kanane rusak, niku ya ora bakal apik. Ning duwe negara cilik, nek iso gawe tentrem para kawula pekasan mujudake kawula ingkang ayom-ayom tentrem kanane gemah ripah loh jinawi menika malah langkung prayogi. Yo bener pancen mengkono, Petro. Petro kowe padha slamet sak praptamu, Petro. Lho. Menika kados wontenipun Begawan Durna. Heeh. Aku pepundhenmu ing Soko 5. Weh, la wilujeng Mbah Bekti kula kunjuk. Tak tampa. Pangestu ku tampan ana ya, Petro. Lho nggih. Karo sapa kowe? Piyambak. Lho, biasane ngejak Bagong. Lagi mboten cocok lahir batin kula ro Bagong. Perkarane apa sing jeneng kowe sedulur padha-padha anake Semar kok ora cocok? Mboten wonten perkara napa, wong ati niku ora iso diapusi, nek lagi ora cocok ya ora cocok, nek lagi cocok ya weh. Persasat ora iso genggang sarikma. Nek lagi ora cocok ya kula niku omongan wae moh. Oh ngono. Nggih. Ning ra ora ana apa-apa ta, Petro? Mboten wonten apa-apa. Bagong ya ya slamet wae, kakangmu Gareng ya slamet, pangestunipun Penembahan wilujeng. Prayogakno nggon mulungga. Nuni ke samun beton kirang prayogi Penembahan. Hei, Petruk Kandung, bolong ke dorar josa praptamu. Wah, nanti kane nek koyong ini mesti sinuwun Manduro. Yo, aku bendaramu Manduro. Wilujeng beti kulo kunjuk sinuwun. Yo, tak tombo. Pengestuku tanpa nono. Kulo pun dinggo jimat paripin dan nono nengah santusan. Pono kawan. Ono wigati opo dini jeneng siro ngabiantur nono nengar saningsun. Opo soko karep siro pribadi apa pancen diutus dening kepundhenmu Pandhawa. Sadrengipun kula matur keparang kula ngaturaken tebah siti sekul bidung teling rong klapa. Apunten ta ambek bilih wonten lupat kula anggen kula mujatung sang paduka Sang Nata. Ora dadi ngopo, Petruk, matur sembah nuwun. Critanipun Petruk nika nadyan wujuding mung loro saudon telu saurupan ning nuwun sewu dalu menika kula dados piyayi. Lho. Dadi piyayi lire piye? Mergi sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nek saka karep kula dhewe tetep Petruk niku dadi wong kere, tetep wong ora duwe ya mung sak batur. Ning gandeng sing kongkon kula niku para her-her sing utusan kula menika para minulya ing atase Petruk menika mung kemono kawan kok dipercaya karo para her para minulya niku tegese kula kecipratan derajat pangkating sing utusan kalih kula. Sing utusan sira sapa? Nalika semanten negari Ngamarta menika ngawontenaken parapatan agung dedreg Rembak mboten sanes kejawi namung badhe nglamar putra putri negari ing Selo Bentar atmajanipun Prabu Asmaradewa ingkang wangi Dewi Asmarawati. Nalika semanten sinten ingkang dipun dawuhi mboten sami sagah krana sami dereng ngertos papanipun negari ing Selo Bentar. Kula ya ming meneng mawon wing drajate Petruk. Lah kok dumadakan sinuwun Prabu Darma Kusuma menika nuding kula Petruk teratap. Kula maju. Kowe sing seneng dolan, kowe sing seneng somba mrana-mrana golek ana negara Selo Bentar lamaran Dewi Asmarawati ngaten menika tanpa nganggo dipikir panjang. Kula tumuntun budal. Lah kok jebul teng dalan kula niku ya bingung ora ngerti gone kok mangkat kula niku. Bareng tekan dalan kula takon-takon terus dumugi wonten mriki menika. Mila sinuwun. Sowan kula menika dipun utus Punden Pandhawa badhe amboyong ingkang putra putri wewangi Dewi Asmarawati badhe kula boyong wonten negari ing Ngamarta. Anakku bakal dikersake dening para Pandhawa. Nggih. Lho, lah sak banjure arep kanggo apa Petruk? Lho, dirabi. Ngaten.
sapa sing bakal dadi temanten lanang. Lah niki masih dalam musyawarah. Lho kusik. Wong lamar wong wedok kok mantene durung cetha iki piye? Nglamar wong wedok kok mantene lanang durung cetha iki piye? Ah miki wau ya dedreg mergo sapa sing arep didhawuhake kali Ndara Dewi Asmarawati. Nek Ndara Werkudara, Ndara Werkudara niku garwane wis telu. Wau ditari kali Sinun Prabu Darma Kusuma. Apa kowe Werkudara? Wah. Wah. Kesel ngoten niku. Saya terus Ndara Janaka ini malah bojone ora iso ditung nang ndi eneng. Apa kowe Janaka? Ndara Janaka ya klecam. Raden Janaka wangsulane piye? Pengendikane piye? Menawi kula nderekke mawon Kakang Prabu, namung kula tak sumerep calon manten wedok. Kula selera menapa mboten. Raden Janaka ngendika ya nggih, ayo kan. Nika niku karepe ya cocok karo atine, cocok karo rasane lagi dipek. Ayo angel. Iya. Lah ngono niku mboten nonton sing purun, terus Petruk didangu ning Ndara Puntadewa. Apa kowe truk ngonten niku karo mesem? Kula nggih ngerti nek Ndara Puntadewa niku gojek. Kula meneh ah mboten kula niku arep sing nggo ragat apa nggo nyicil mendring bendina wae kangel ora jamak-jamak. Kok malah arep rabi meneh kurang gawean. Lah terus arep dirapekke karo sapa? Perkara niki mengke gampil. Ning sing jelas niku rawuhipun Ndara Asmarawati ingkang putra menika wonten Negaring Amarta tartemtu mangke mboten badhe dawuh wonten juranging kasangsaran. Ning badhe dawuh wonten juranging kabagyan. Lha saking menika Gandeng Petruk ingkang dipun utus samangke kepareng nggalih padhosinipun Prabu Asmaradewa menggalihaken aturipun Petruk kaparingaken menapa mboten menika gumantung dhateng panjenengan. Menawi kaparingaken ngaturaken panuwun ingkang tanpa pamindhan nek mboten sebabe napa jalarane napa Ndara-ndara kula Pandhawa menika mesti kaning satriya. Sapa ta sing ora tepung karo Ndara Pandhawa? Ya ing bab samubarange ning apike Ndara Pandhawa niku kondang perkara becik lan kelakuane sing apik, mboten kok kondang perkara ala mboten. Dados ingkang putra dipun wengku dening para Pandhawa menika mangke sami kemawon panjenengan Sinuhun Prabu menika pikantuk kanugrahan. Krana pikantuk mantu salah setunggiling piranganipun Pandhawa pepundhen kula Pandhawa. Iya, Petruk, iya. Dados pundi kula namung kantun nenggo paringaken dhateng kula menapa mboten kula namung nenggo Sinuhun Prabu Asmaradewa. Menawi mboten nawa sampeyan panjenengan mboten welas kali kula. Monggo kula dipun kanteni Purbawasesa. Petruk, kowe tak kongkon ora entuk gawe bali tekan Negara Ngamarta tak tugel gulumu, ora to ya. Napa mboten rekoso? Kula niku wis mangkat blas ora disangoni. Tekan riki mengke ora entuk gawe mulih. Tekan Negara Ngamarta takoni Sinuhun Prabu Darma Kusuma piye Petruk entuk gawe apa ora? Mboten sinuwun Werkudara idaken cengele Petruk. Nyet. Kilat kula melet leler. Modar. Panjenengan ora welas kali kula ya welas karo anak bojo kula, anak kula isih cilik-cilik, bojo kula isih cilik-cilik. Apa bojo kula? Iki nek omong sembrono. Kula niku kula sembrono ya, omong tembu niku. Sak karep kula. Iya, Petruk. Nggih. Lah ya nyuwun ngapunten. Bojo kula ya barbabaran nganti kula mati mergo kula ora entuk gawe napa mboten rekoso. Petruk, wonten dawuh. Kepiye nggonku bakal paring pangandikan kelawan jeneng para. Sebabe ewuh kaya penggalihku. Jalaranipun kowe ngerti Sang Tapa Begawan Durna rawuh mrene sekalian kelawan Nalindring Mandura uga ngayunake anakku Asmarawati. Wewe. Niki? Iya. Nglamar Dewi Asmarawati? Iya, pancen mengkono. Ajeng didhawuhke kalih anak Ngestina, putra Ngestina ya kuwi Raden Lesmana Mandra Kumara Petruk. Mangger yen sabar. Mangane sampean mengke kewirangan, kula aturi sabar. Sabar piye?
Mergi panjenengan nek terus paring pangandikan mergo kula mung derajate ngaceplik niki piyayi-piyayi terus panjenengan ngebutke piyayi maringaken kang putra dhateng Begawan Durna kula nuwun sewu lho sinuwun kula nuwun sewu sing jeneng wong tuwa niku pengin anake seneng sing jeneng wong tuwa niku pengin anake mulya lahir lan batine lah iya mesine kaya ngono oh nggih ning mboten nonton sing jeneng wong tuwa kok nyengsarake anake niku mboten nonton sewu siji wong tuwa sing tegel weruh anake sengsara luwe-luwe weruh anake urip ingin kebak kasangsaran menika mboten badhe wonten klebu aku pengen anakku kuwi seneng lahir lan batine lah nek putra panjenengan kepengin seneng lahir lan batine mang paringke kura dawuh kalih pirangipun para Pandhawa salah setunggal niyan panjenengan menika maringke ingkang putra menika kalian Begawan Durna wah cilaka cilaka lho kok cilaka tegese sampean pun tau ngerti Lesmana napa dereng Lesmana Mandrakumara putra Narendra Ngastina nek jenenge aku wis ngerti ning nuwun sewu pasuryane aku durung ngerti nek pasuryane ya lumayan dedeg piadeg ya entuk nuwun sewu rupa ya entuk ning nuwun sewu uteke lho kusik kok nggonmu kasar uteke uteke Lesmana piye piye ngile lho tegese piye nuwun sewu kula rada maju ndak mireng kali sing do kawegan nggih iya rada kenter apa Lesmana ndamu senter waduh cilaka iki rada maju mulih nggih rada maju iya rada kenter kenter pekok ampun seru-seru pekok nggih sama nek priso mesti wah mesti malah kemekelen anak ratu kok saben dina melu parkir ning pasar niku nek mboten ngono mboten ngono nganggo rompi terusane parkir ngono prit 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 wonten niku Lesmana niku mongko nek bengi nyuluh kodhok lah niku kula kerep lho kok kowe ngerti lah kula kerep ngancani kok nek ora dikonco mesti ngebel kula Petro aku kancane nyuluk kodhok. Kula niku ya seneng mawon wong kula ngancani nyuluk kodhok niku ya dikeki dhuwit dinaiki brana picis. Lah kula niku wong ora duwe dikeki brana picis ya manut wae nek didhawuhi kok ya. Lah napa sampeyan ajeng ikhlas? Napa sampeyan ajeng seneng? Putra panjenengan sing kondang ayu nganti jagat kebrebeken kok meng dipek karo wong pekok. Nuwun sewu lho niku. Kok meng dipek karo wong kenthir? Ya bener. Brana picis pirang-pirang, derajat pangkat pirang-pirang. Ning apa wong kabagyaning batin menika mung cukup diwene derajat pangkat, diwene brana picis. Mboten. Kabagyaning batin menika nadan kekurangan derajat pangkat, kekurangan brana picis, ning nek uripe seneng, uripe kepenak, tresnan tintresnanan, sih sinian, niku bakale uripe kepenak. Arepa mung sarwa cukup. Ning arepa kebyukan brana picis, derajat pangkat dhuwure sondo langit. Nek menggerus teng ati. Lho pripun? Monggo Lesmana niku pendak dina wah nika pancen anak ratu ning kasaking sugih terus meng entek-entekke dhuwit kok. Wong wedok niku diklumpukke teng kasatriyane. Terus nyeteli kok dosa, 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 dosa. Terus do ngomben-ombenan teler. Terus wah wis kaya ngenten nika kula niku ya sok melu soal. Angge kok dinggo refreshing ning pisan pindho. Kelompok wong edok kae banget terus meja kursi disingkirke nyetel tip stuca duduca duca jare basa ketok butel ngonten nika wong nganti wah wis napa kaya ngene iku napa niku panjenengan ajeng rumangsa anak sampean seneng napa kaya ngene panjenengan rumangsa anak sampean bahagia mboten anak sampean malah kaya tiba teng jurange kasangsaran nek dipadak-padakke nek ditanding-tandingke ngudumeh anak ratu nanding-nandingke putra sampeyan dipenggalih sinuwun. Tinggal panjenengan mangke getun timba buri sego. Aduh. Walik lek ngomongke mong. Sego wis dadi jenang ora bakal kulit dadi sego meneh panjenengan getun ming timba buri ora iso nulungi anak sampeyan. Nek sampeyan maring kalian Petro durung cetha temantene lanang ning nuwun sewu manten lanang waras kabeh. Tur ya manten lanang bagus kabeh tumindake apik kabeh. Nek sampean maringke teng Ndara Lesmana, wah sampun. Padha karo sampean wong tuwa sing nglebokke anak sampean teng neraka jahanam. Niku yakin niku.
kancok bleguduk. Suwau gembol sumolole sumoranti hawelo hawelo. Oh, manuswaning jajalanan Petruk kantong bolong. Menungso meng bantor gedhi bal 27 wong elek nyelam ripan kowe iki meng kere. Kowe iki meng pono kawane kok ucap mundur wini kaya grojokan nyerwetek kaya bethes sampun bapak tegalan. Apa mbok kira Begawan Durna ora krungu? Apa mbok kira Begawan Durna ora ngerti apa sing tak kandhake? Mireng to, Mbah? Krungu areng apa? Kuwi nggih nyuwun ngapunten. Ora ana pangapura kanggo kowe. Wis ora ana pangapura kanggo kowe, sapenakmu dhewe. Kowe ngias karo putra Ngastina, putu Lesmana Mandrakumara, tok senggo Lesmana ki wong edan, tok senggo Lesmana ki wong kentir. Apa ora? Nun sewu. Lah apa ora? Loh, hooh kae dudu perkaramu. Ya pancen Lesmana ki kurang saon, pancen bener. Nek ora rasa dikandak-kandak kene ngene. Wong natane Lesmana ki pengen rabi. Lah kok tok onceki eleke Lesmana. Dimana anak Prabu Asmara Dewa ora maringake Asmarawati marang negara Ngastina mergo saka cangkemmu sing wis drangap-drangap tanpa aturan keparat kowe. Petruk. Petruk anu bolo. Waduh, dibut loro ya. Wonten dawuh. Kowe ngerti tatanan ora to? Kowe ngerti tatanan ora? Kowe iki wong tuwa bocah. Nek kowe wong tuwa mesti kowe nganggo aturan. Lemu omong nganggo aturan. Aja waton omong, ning omong nganggo waton. Sapenamu dhewe, kowe ngias karo Lesmana Mandrakumara. Bola dewa iki dadi utusan ing Prabu Durna supaya mboyong Asmarawati. Lah kok tak mentahke rembuge Begawan Durna. Oh, pancen menungso natatanan. Gugu ngarepe dhewe. Rumangsaku tulus kumawasa dumeka dikongkon dening para Pandhawa. Terus rumangsaku kowe duwe kekuatan dumeka dikongkon dening para Pandhawa. Oh, kowe wis ngina karo Lesmana Mandrakumara. Oh, perkara iki aku ora trima. Perkara iki aku ora trima. Petruk kantong boleh rela ndandani bakardimu. Aku ora bakal wegah midono karo kowe. Mangriyen, mangriyen. Hop, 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 hop. Niki nek kula mengaminggo ngenten iki suwe-suwe kula vertigo. Salah siji mawon sing nesu, mengke perkara kedadeane napa mangkrubut loro kula ora wedi. Loh, cangkeme. Loh, cangkeme. Salah siji, iso ora? Salah siji iso ora iki ya? Mumet sih aku nak cerane kaya ngene. Beda, Nun. Karemu piye? Niki padha-padha ngayunake Dewi Asmarawati. Perkara diweneki sapa? Niku ora usah dadak sampean nesu-nesu kali kula. Aku nesu karo kowe mergo kowe ngelek-elek Lesmana Mandrakumara. Nun sewu, kula ngemutaken Sri Prabu Asmaradewa. Aja nganti dawah wonten juranging kasangsaran. Neng nganti putrane menika diwengkut garwa dening Dara Lesmana Mandrakumara padha karo Sinuwun Prabu Asmaradewa menika mentala nyumurupi kesangsaraning atmajaning Dara Asmaradewa inggih menika pun Dewi Asmarawati. Perkara kuwi mengko dudu perkaramu niki perkarane Sinuwun Prabu Asmaradewa. Kowe karo aku neng kene iki padha-padha wong nglamar. Padha-padha nglamar. Kowe ora sang elek-elek karo penglamar liya. Nuwun sewu kula mboten elek-elek ning kula ngaturke napa sing dumadi lan napa sejatine sing lakon. Tur napa sing kula kandhake niku mboten gawe-gawe, niku kenyataan, niku fakta. Lah, iya, ning rasa dema omong ning kana-kana. Kula ngomongke niku mboten perkara kula ngelek-elek karo sampeyan, ning kula ngomongke karo Sinuwun Prabu Asmaradewa, aja nganti Sinuwun Prabu Asmaradewa menika nuwun sewu nyatane Sinuwun Prabu Asmaradewa niku ora kenal karo Lesmana Mandrakumara. Ora ngerti wujude. Dadi kudu diterangke wujude kaya ngapa, watake kaya ngapa, aja nganti Sinuwun Prabu Asmaradewa niku menglung malingke putrine ning atmajane sengsara uripe niku nek cara kula mboten pas. Ah, kok kian cangkem kowe? Sampeyan yo kok kian cangkem. Loh. Kowe ngunake Begawan Durna cangkem. Lah niki jenenge apa nek udu cangkem? Wong jenenge cangkem kok dadak. Kowe sampeyan yo ngunake kula kok. Loh kowe meng batur. Batur rak wujute. Ning tuwane tuwa Petro. Nek arep sopan santun ora sang ngunake cangkem wong tuwa. Sampeyan niku arep ketoke jenggote putih nek diitung umur karo Petro tuwa Petro karo sampeyan. Sampeyan lahir lagi wingi, kowe terus berabad-abad urip teng alam donya. Ngunekke cangkeme sak penake dhewe. Apa dianggep aku ora wani ngunekke cangkemmu apa piye? Amun cangkem pendhita ya ngono kok. Diwedeni. Petruk sabar Petruk. Mangke riyen kula mboten marahi kok, niki sing marahi. Nek kula ken anteng kula ya anteng, kula ken nerem kula ya nerem, kula nek sabar kula ya sabar, kula ken ikhlas kula ya ikhlas. Nek nek Petruk dicamah Petruk dianggep wong kleru kula mah. Nyatane kowe kleru. Kleruku nggo napa? Kowe iki ngelek-elek Lesmana. Bola-bali di bolan-baleni kaya ngono kuwi rembuke. Saniki ngeten mawon. Niat sampean pripun?
niat sampean pripun? Loh, kowe nantang karo Bagawan Dana? Loh, Petruk iki biyen rawedi karo sampean. Dadi nek sampean ngunak-unake Petruk iki sekalian mau tak tantang karepmu piye? Wis ngono wae. Macem-macem mulai. Iki anggapi kok malangkrik iki. Wong tangan-tangane dhewe kok ora entuk. Apa kok kula malangkrik nyilih tangan sampean po? Ora nyilih tanganmu kok ora entuk ora. Rumangsane lah. Ayo sampean ngejak napa? Kula Petrone kene kaya ngene, padhangane wani, petengane apa meneh? Rupak wani, jembar wani. Oh, ora sawau. Kula tak takon karo sampean ngejak apa ora sawau. Kondang bleguduk gembol semua lole semua ranti arep ngopo? Sampeyan arep jang apa? Yen ngono kowe nantang karo Bagawan Dana. Upama kula nantang sampeyan ajeng pripun? Dudu ngene, bapane wong neter kadidayan. Ayo, imbangno kekuatane Bagawan Dana. Kowe iso ngalahke Bagawan Dana. Boyongan Asmarawati mboten teling bapane wong neter kaya. Metu jopo? Metu jopo aja kesuwen. Ayo, Petro. Kok dadi malah kaya ngene kahanan sing dumadi pati. Nyatanipun mekaten. Kurang sedaya menika awit kasulistyaning warni ingkang putra inggih menika pun Dewi Asmarawati. Bekasan karya hujat kang samya tumingal ndadosaken kathah para penglamar, penglamar ingkang badhe kepengin amengku garwa ingkang putra. Terus aku kudu piye? Samangke Gusti kula ingkang sinuwun keparawan anting dhateng ingkang putra. Inggih menika pun Gusti kula Dewi Asmarawati. Sakathahing penglamar menika mugi katuraken dhateng ingkang putra tumunten sinten ingkang badhe kapilih dados guru lakinipun Gusti kula pun Dewi Asmarawati. Ngono ya, Teh? Ih, kasinggan mekaten yo. Yen pancen kaya mengono bubar kang padha sebo. Jeneng ing Sunarso kundur medhatun. Prasto dapat tuwa Gusti kula ing sinuwun parmadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik lan tatanen. Para kawula negara ing Sula bentar aja ngantun ing kasempyuk ing aradan. Awit peperangan ingkang dumadi ya kuwi Begawan Durna kelawan Petruk Kanthong Bala. Menawi mbantu kula dawuhaken badhe kula candhinga jimat. Kaya wis ora ana dawuh maneh Pati, nuwun ngestaken dawuh. Durmagati Petruk mundula aja gawe gegel tinimbane kowe dilanjap dening kala kulawa kowe mundula Petruk aku ngeman kalau kowe ngeman kalau nyawamu gegel gelem mundul cilaka cilik lara gedhe tekaning pati. Wong Salwangsul kula matur kali Paman Sengguni. Nek mungsuh Petruk niku. Yen Kurawa dikon mungsuh Petruk niki barate kaya dene timun mungsuh duren.
Kurawa nadyan kathah namung wujudipun namung Petrus tunggal wujude duren. Dipun glundungi mesti mboten kanten-kantenan kawontenanipun. Kalah kawon man kula nyemanggaken. Kula mboten saged menanggalan Petruk. Sepriko-sepriki kula menika gumun kadang nata kok kalah karo panakawan karo wujude batur. Kula semanggaken man. Satama ya kalah nggih pangestunipun kawon. Kowe anak pendito ampuh ming mungsu Petruk kok nganti kalah nek cara aku isin. Kula semanggaken anggenipun badhe mestani nyatanipun kula kawon nyatanipun kula kalah. Dipun menapak-menapakno kalah ya kalah ora san dadak. Kula kakehan alasan malah dipaido adik kula malah loro. Piye dur? Lemuk. Remuk. Lemuk wis. Lekane ngeleke kali Petruk, Petruk kowe mundula, mumpung kowe dulung dilanjap dening Kulawa. Kowe mengijen tanpa luang. Nek nganti kowe engko mungso, Kulawa kowe kalah, Petruk ndupak cangkem kula man. Mak bles. Bles ki ketusuk apa ngantem? Bles. Bres to. Maksud kula bres ning laica omong bres dadi bles. Wong genah iso omong bres kok. Wong ajal polo gantang gejloke lemah klekalke terus Petruk mumbul dada kula didak kali Petruk. Lah iso ambegan men kula. Nek mboten kula mesti semaput sumpah pun. Lah terus piye? Pun kula nyemanggaken kula kalah wis wis. Lemuk pokoke awake man. Weh lah dalah. Kurawa sapa sing arep maju ning pabaratan? Lho, sinipun Prabu Baladewa kok malah ditata-tata kaya arep dikapak. Kurawa. Sapa sing arep maju? Watak-watak. Citraksi. Nggih, Man. Arep mungsu kura Petruk apa? Kupit Petruk kantong bolong. Ora gelem mundur saka negara sanus niki. Niki niki di man. Sila bentar. Sila bentar. Ngayonake karo asmara asmara semoyo. Asmarawati. Asmarawati. Bebareng mati tak wujuti. Maju oleh. Lu kegandan netan kula. Doro Citraksi dasar keporo nyoto Petro ngopo kowe Bali ora kula Bali kenapa kowe rasa ngayonake Asmarawati Asmarawati arep dipek karo Lesmana Mandra Kumara mumula kowe kalah terus nek kula ora gelem ngalah kowe perang karo aku. Perang karo sampean? Ho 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 ho. Oh. Pun mang pikir sampean omong ngenten niku. Udut anu wis. Saniki ngeten, dipikir sing tenanan. Dipikir piye? Sing mirsani isih akeh. Bener. Isih akeh. Mongko bar libukan ora do kuntur. Betul. Kok kowe kan dadak ngomongke penonton ki maksudmu? Penonton semanten iki wis do medhek kabeh. Nek Citraksi mungsuh Petruk, niku mesti menang Petruk. Nek nganti menang sampeyan, penonton semanten iki bali kabeh. Penonton semanten iki bali kabeh gelo, artine gelo. Citraksi kok menang karo Petruk ki luwe-luwe mesti ngembet dalange edan, dalange pekok. Citraksi kok menang karo Petruk niku sebagian. Betul. Nek nganti Pak Ratno kagul, heeh. Sesuk taun ngarep ora ditanggap meneh. Mergo kagul Citraksi kok menang karo Petruk.
Mboten napa-napa, sampean menangkeli kula ora masalah. Ning taun ngarep ora wayangan, sampean ning jero kotak nganti bosok. Ayo. Ha nggih. Mula sampean rasa mungsu kali kula dianggep bae menang kula, penonton puas, sing nanggap puas, sampean bali ora lara awake. Sesuk taun ngarep nek Pak Ratno kagungan rezeki nanggap meneh, citraksi pentas meneh. Wah, betul. Bener toh? Bener. Pancen aku ora mikir tekan semono. Pun saniki bali mawon, bangane kula kalah. Penonton semanten iki do ado-ado lho niki to, Ro. Ado-ado niki mesake. Do getun atine Citraksi kok menang karo Petruk iki do bubar bali do karo gemremeng balange dan pekok. Ora ngerti wayang Citraksi kok menang karo Petruk. Do getun kabeh. Siji ora ditanggap meneh, loro kucem asmane. Tanggapan saya tuduh, saya sudah. Ora ana tanggapan sampeyan bosok neng kotak wiyaga do mrongos kabeh. Wah. Lah iya, nek sampean mulih nyelametke wong pirang-pirang. Petro, pripun? Seseke cak lenggah. Nggih. Aku tak balik. Oh. Lah sida perang. Rak, mbangane aku dadi wayang basa. Ah. Luang mundur kalah neng tetep kabudayan eksis. Ah nggih. Cocok. Tetep ngrembaka. Heeh. Neng nganti Citraksi menang karo Petruk mengko ndak dora merti dusun. Bener. Mula aku tak bali wae ning tetep wayangan lancar. Lancar. Jen jaluk pamit lho. Piye Cit? Wah wayangan lancar. Piye? Wah wayangan lancar. Iki perkara perang karo Petruk kok dadi wayangan lancar iki piye? Ngeten, Man. Ngeten. Kulo maju. Ketemu kalau PP Petruk. PP Petruk kulo tantang. Ha iya. PP Petruk, aku tekan kene arep ngelabrak kowe. Terus Petruk omong ngeten niku, sapi. Sabar. Ndodoro Citraksi penonton iki akeh. Iki do ngarep-arep perang. Ning nek sampean kok menang karo Petruk, kula kalah. Penonton sing do-ado-ado do numpak motor ngebit mlaku lan sak piturute niki bali kabeh. Getun. Mergo Citraksi kok menang karo Petruk. Lho, gedene dadi perkara dianggap dalangi orang ngerti lakon, dada dalangi orang ngerti wayang. Citraksi kok menang karo Petruk? Nggih to, Man? Heeh. Mula mbangane gawe kagol wong akeh, gedhe-gedhene mengko sik nanggap kagol, sesuk taun ngarep rawayangan meneh. Kula karo sampeyan bobo-bobosok ning kotak. Ora dienggo wayangan. Krikiti tikus. Heeh. Luwung kula bali ning kesenian wayang tetep eksis. Cocok ta? Gimana? Kok ora ana watu ya? Munggo ana watu tak kepruk ndasmu modar. Kowe ku wong Pangeran Pati Kadarnata kok goblokmu. Loh, Man. Hmm. Dititi penggale. Mbangane kula ngamuk Petruk kalah, sesok sepi nyenyet ora ana pertunjukan apa-apa. Nggih. Rasulan merti dusun do ora nanggap wayang. Napa sampean gelem? Nganggur? Iya. Sisi sinden gelungane do didol. Heeh. Mergo ora ana wayang. Wiyaga-wiyaga ikete do njamur kabeh do ming do dipepe turut ngarepan. Mergo wayang ora ana mergo kesalahan teknis Citraksi kok menang karo Petruk. Kesalahan sedikit membuat rusak semuanya. Nilam setitik susu sebelangga. Ngawur ora. Nek gawe ukara wis sak penake dhewe. Nggih napa ten? Nah iya. Wis ana mundur ana minggat ten. Loh, ampun nesu man, kula niku nggo golek bener kok. Lah iya. Nggih menapa mboten? Ha iya. Awulung kula kalah ning wayang sesuk tetep ngrembaka. Sesuk taun arep Pak Ratno wayangan meneh.
merti dusun tetep jalan, rasulan tetep jalan, wayangan tetep eksis. Cacat? Cacat. Mbetara kok? Ra. Kukula nggawa rek. Ini mecangkemmu. Loro ati. Wong kok diperingake becik ora kena. Wayangan tetep eksis. Dus tetep jalan. Kuwi bakale kepenak, Man. Lah iya wis ora omongan ro kowe wis. Mudaro. Sengit tenan. Rumah saku Kurawa 100 kok sik petuk 90. Ora ana sing waras babar blas. Dun, nun. Perang ole. Nggih. Mungsuhe sinten, Man? Mungsuhe Petruk Kantong Bolong Dul. Wah, adal. Petruk ketibal 27. Wong elek nyolok mripat ming batur kok mung suwe Dursasana. Man sekecake kula tak wangsul. Lho. Dur, si. Dur, pun mboten mawon, Man. Wis tekan adoh wonge. Me musuh Petro kok gilane ra jamak-jamak. Nuwun sewu nggih anak Prabu Baladewa kados pundi lelampahan menika nggih. Maning jajalan atus kertani bawono. Wah, iblis lanan Petruk Kantong Bolong Getibal Pitul Kerbong Alain Nyolong Meripat. Kue derajat yang batur waningnya Semarano Tomanturo Prabu Bulatiwo. Ece Semarano Tomanturo Prabu Bulatiwo. Hei, Petruk orang minggan kereta Nenggolo dan Tiopo. Wah, atah. Wah. Maning jajalan atskertane bawana iblis. Wah, kowe batur nek kok kemewat ucapmu kok ngregem jimat kowe wani ndelat wesi abang barat. Kowe ngerti ora? Iki sapa? Iki sapa kowe, Tru? Lho, iki pita karo jenenge dhewe kok lali iki? Iki lah sampean niku sinten? Sampean sinuwun Prabu Baladewa, gene ngerti? Nggih, kula ngertos. Kersane pripun? Kowe bali. Kula diutus pepunden Pandhawa lho, Ndara. Neng nganti kula mboten entuk gawe saura-urane cilik entuk kabar pripun kabare Dewi Asmarawati. Pikantuk kula boyong wonten negari Ngamarta menapa mboten niku kabar sing gumathok kula aturke pepundhen kula para Pandhawa. Nek kula entuk kabar kula purun wangsul ning gandeng sing dawuh sampeyan, sampeyan ora duwe wenang nundung karo Petruk wong kula niku teng negara Sela bentar. Sing duwe wenang niku Prabu Asmaradewa. Nadyan kathah-kathah pangandhanipun Sinuhun Prabu Mandura mboten ajeng kula agem ning nek sekelimah ngandhanipun Sinuhun Prabu Asmaradewa. Badhe kula candhi engko jiman. Lho yen ngono kowe wani karo Baladewa. Petruk tutuk watu sirahmu mudhar kowe. Kowe nirake Baladewa. Ah sampeyan iku senengane wis nesu sikik kok. Ora gelem ngrembug kanggo cara bedamen dirembug sarana musyawarah. Ngerti-ngerti anggere ana masalah terus. Ayo Prabu Baladewa. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa, iki Prabu Waneng Pinto, Wasi Jolo-Jolo, jajan orang bayar, utang orang nyaur. Dapurmu. Kowe pokoke saya Bali. Nun, kowe Bali. Nek kula mboten Bali, kowe wani karo aku. Nuwun sewu, kula tetep mboten ajeng wangsul, mbahane kula Bali didukani karo Pundhen Pandhawa, luwung teng riku kula modar kula wujuti. Lho. Wani tenan karo Baladewa. Eh lah nyuwun pangapunten lho den sak gedhakan iku lho kok bangsa wani. Ora minggat karo maning Baladewa. Kuat nadai Kiai Nenggol aku meguru selawet taun karo kowe Petro. Mati dening aku. Sabar, Gir. Sabar, sabar. Kula aturi sabar. Sinuhun Prabu Mandura kula aturi sabar. Sinuhun. Sampun ngantos dipun alang-alangi.
Petruk saya ngias marang ingkang putra Panata Mandura Prabu Baladewa. Petruk saya ngece kalian kula. Petruk badhe kula tegeli. Menawi ngantos kateman mekaten ingkang getun panjenengan piyambak. Jur nyatanipun panjenengan menika tasih sedherekipun para Pandhawa, tasih pepundhenipun para Pandhawa menawi ngantos panjenenganipun sinuwun Prabu Mandura menika nyikara dhateng Petruk. Menika mangke saged kula westani kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Mila perkawis menika kedadipun rembak. Kula ingkang badhe dados rono supados sak mangke mboten wonten ingkang kula anggep bancinde ban siladan. Sedaya badhe kula sami panjenengan ugi dayuh kula, Petruk ugi dayuh kula. Lan saparipun sinuwun asmara dewa kados pundi? Nalika semanten kula merpeki dateng anak kula. Inggih menipun Asmarawati. Sareng anak kula kula dangu sinten ingkang badhe jatuh minangka dados jatuh kramanipun piyambakipun menika mak mboten milih-milih dateng calon guru lakinipun. Namung wonten neruba pepanggil syarat pinanganten putri. Lho, syaratipun menapa? Syaratipun menapa sinuwun? Waton temanten kakung saged batang cangkriman ingkang dipun aturaken anak kula pun Asmarawati menika badhe dipun ladosi wonten ing Madyapada prapteng delahan sinuwun Mandura. Sri Baladewa Narpati Twinareswara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Om pi jagat paisane ngubutura wayaptura jagat. Waduh. Dioji semban kula. Sinuwun Prabu Asmaradewa. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jeneng andika saged nengahi perkawis menika. Malah samangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negaring Ngastina angombyong sowanipun pinanganten kakung. Supados saged ambatang cangkrimanipun ingkang putra putri inggih menika wonten Dewi Asmarawati menika langkung prayogi sinuwun. Sinten ingkang saged kundur sarta angombyong sowanipun pinanganten kakung menika sak mangke ingkang badhe tinampi pasuwitanipun saha anak kula badhe ngladosi dhateng piyantun kakung menika kala wau sinuwun. Kula nyuwun pamit. Ngatos-atos. Sembah kula katur santawa Begawan Duna. Nggih, mangke badhe kula aturaken kula nyuwun pamit sinuwun. Nggih, sinuwun mugi-mugi lebet ing karya. Sira bali marang Projeng Amarta sapa ingkang tinuding dening para Pandhawa. Bakal mengku garwa anakku Asmarawati tumuli aturana tindak mrene lan batang cangkrimane anakku wadon. Oh nggih, ya ngono Petruk. Oh nggih, nggih matur sembah nuwun. Nah ingatan kula badhe wangsul jalaran kula sampun pikantuk keterangan babakan ingkang putra putri Dewi Asmarawati. Iya, Petruk aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati pun kawan. Muga-muga ora ana alangan nggonmu bali marang Praja Ngamarta lan bisa tatas titis sarta teteh nggonmu ngaturake apa kang dumadining negara ing sira bentar. Nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati pun kawan. Petruk aja kaya bocah cilik. Iya jagat Dewa Bathara. Ya bandaku, ya donyaku, ya bondo, bandaku dewe. Ya donya, donyaku dewe. Nang nang brul, mbek miyong tergelung sengu. Wong wadon, wong wadon, wong ayu, wong manis. Wah, ladal. Ora ana wong wadon ing keduka ngrubuhake bebeting jiwa kanalindranku kejaba mung sira. Yayi Asmarawati banget-banget nggonmu bondo marang penggalihku wekasan nglumpruk tanpa daya kapanduk rasa tresna ingkang bobote tanpa beda kaya wong nyangga bumi nganti bingung nggonku napakake marang kahananku nggonku napakake kelawan jejerku minangka nalindra ing pulung gedah kencana. Prabu Gendro Swarapati ingkang bakal mengku garwa kelawan sira wong ayu sira denok doblong-doblong. Tampanana katresnanku tampanana rasa sih tresnaning pun gagang yayi.
Lung. Heh. Ketok iki kok sinuwun Prabu Gendro Suropati iki kok miturut pengendikane kaya wong gandrung. Sajake iya. Kaya mau nyebut jeneng wong wadon. Heeh. Sopo? Asmarawati. Kowe ngerti kuwi sapa? Blas. Ora ngerti. Ra. Wong ngendi kaya ngapa wujude anake sapa? Mbok kowe munjuk atur ngelingke karo gustine. Nuwun sewu sinuwun. Sampun ngenten kula badhe wantun sumalena munggel pangandika wenjenengan nanging kula nuwun sewu. Ingkang wonten ing parepatan ageng menika mboten wonten wanita ingkang namipun Asmarawati namung menika ingkang abdi toga kali Bilung miyah Rekyana Patih. Ingkang sowan ngabiyantu ngersa paduka Gusti kula sanata nanging sebab menapa dene paduka paring dawuh mekaten. Walah dal. Wah. Ora nyono lah kok tembungmu manis manuhara. Jumbo karo wujudanmu kowe wanita ingkang sristi ing warna. Mula barang kowe munjo atur kersaning pun Kakang Biyo Biyo. Waduh waduh lega lega penggaling pun Kakang. Embane kaya wong ketaman pepeteng kepapak obor sewu biar padang terawangan atiku. Wah. Cahayu. Mumpung dina samengko ora ana nayaka punggawa pulo gedhak kancane kepodo suwana ning negara. Ayo ndak kanthi manjing pagulingan. Laden ana brantaning pun Kakang. Ora usah dadak duwe rasa tida-tida kang dadi atimu kowe njaluk apa? Watun ora nyuwun tumuruning rembulan mesti bakal tak pinangkani. Apa kowe njaluk nganggo nyamping Mas Ginepeng, njaluk nganggo suweng ingkang gedhene sak kurungan jago? Matura. Matura marang Prabu Gendro Suwarapati. Waton kowe gelem winengku garwa dening Prabu Gendro Suwarapati, panjalukmu mesti bakal tak pinangkani. Panjalukmu bakal tak pinangkani. Waduh. Piye, Lung? Ai sembuh nek kaya ngene iki sangel. Wong lanang ki anggris gandrung karo wong wedok nyawang kancane kaya dene wong wedok sing digandrungi. Ayo wis, kuwi gandrung yang stadium akut. Waduh. Stadium. Stadium Mandala Kerida. Nendang gundulmu kuwi, Gok. Ora emosi tolong kowe iki. Tegese kuwi wis gandrung sing kepolen ngono lho tegese. Ngono. Kimcil kepolen. Ah iya. Iya ya bener. Ngono. Gandrunge wis ora iso dielekke, gandrunge wis ora iso dindakke. Mbok kowe nyedak, Gok, nyedak. Nuwun sewu. Panjenengan nek kaya ngoten niku mengke mboten sae kedadosanipun. Sinuwun, menika kula ing abdi pun toga. Sinuwun. Sinuwun Gendro Suwarapati menika ingkang abdi pun toga sinuwun. Sampun ngantos panjenengan gadhahi sloga ingkang kados mekaten diwaji. Diwaji kula aturi emut menika ingkang abdi pun toga, menika ingkang abdi pun bila. Mriki menika mboten wonten Dewi Asmarawati sajaipun diwaji nandhang gandrung ingkang semunipun sampun nuwun sewu mboten saged dipun emutaken ning tetep kula aturi umut sinuwun. Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngara. Iya, tohok wonten dawuh. Wis suwe ngonku lungguh ning dampar. Pun kawit wau jam 8 enjing ngantos sakmenika jam sedasa. Apa aku wis paring dawuh? Mboten paring dawuh ning ngendika kathah-kathah. Aku ngendika apa? Panjenengan ketingalipun gandrung kalan setunggiling wanita. Naminipun Dewi Asmarawati. Malah ingkang abdi pun togok sampun kinten kula menika wujudipun pawestri ingkang namipun Asmarawati. Kula dipun badhe dipun kanthi manjing pagulingan. Wah, bangsat. Kenapa ora ngelikke marang aku? Napa ora ngelingke karo aku? Sampun wong salwangsul kula ngemutaken.
pun bola bali ning panjenengan menika nuwun sewu peningalipun kados dene kosong ngonten lho. Ngalamun ning kok ngendika lho lah menika ingkang bebayani wonten mriki menika ngalamun kok omong. Ya ta, Kak? Heeh. Mangka sing diomongke bab wong wedok tegesipun nuwun sampunten menawi panjenengan menika nedeng nandang gandrung tokok wonten dawuh. Mati aku kok. Lah pripun? Aku ngimpi ketemu wong wadon. Jenenge Asmarawati, ndak wengku garwa dheweke ora suwala, ora selak manut dadi garwaku. Nggih. Durung nganti klakon aku dhawuh karo Asmarawati gregah, aku tunggu tutangi saka nendra. Nggih. Salajengipun wiwit dina aku ngimpi tekan saiki wis ana Sabto Ari kelungguhan iki. Nggonku ngimpi wancine anggoro kasih. Lah kok dadi aku ora iso ngalekke marang Asmarawati suwening suwe gumana musik ana ing paningalku. Ngledo bebeda marang pikiranku. Bebeda karo paningalku ngosak asik karo batinku kok. Terus mulo niatku ora bakal kendu. Kok wonten dawuh kowe batur ingkang wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan kowe kebak pengalaman. Nggih. Kowe ngerti negara sila bentar. Nadyan dereng mangertos watun wonten namine mesti wonten wujude kok wonten dawuh. Aku derekno, aja ana prajurit ing melu. Mengko mundak ngabar-abari apa sing tak gayu. Nggih. Manjing kampungku tuduna papan dening ing sila bentar. Barengipun Asmarawati arep tak jaluk. Menawi mboten dipun parengaken arep tak colong. Nuwun sewu menika pakarti nesta. Nesta manggih utama. Liripun panjenengan paring dawuh nesta manggih utama. Nestaku aku nyalang wong wedok nanging nyala wong wedok ora tak sengsarake. Tak tibake ning kasur babut ing kebak kamuten derajat lan pangkat. Oh nggih. Nek kersa panjenengan kados mekaten kula kantun derek mirung aja kare mampan nang kampungku. Ngambah ndir kantor gok sawi sinuwun kula dherekaken yo. Koko Prabu. Sasampunipun kula utusan kelawan Petruk dinten sak mangke Petruk sampun ketingal sowan. Menapa mboten langkung prayogi menawi tumuli Petruk katimbalan kados pundi manggih. Kabul kawusananipun anggenipun kula utus wonten negaring sila bentar Koko Prabu. Yayi, menika langkung prayogi. Tumuntun sak mangke Petruk katimbalana. Kados pundi kabul kawusananipun anggenipun diutus wonten negaring sila bentar. Kono kawan Petruk wonten dawuh sinuwun. Moro gage matura ingkang prasaja kepiye mungguh kahananira nggonira prapta ning negara sila bentar sowan sinuwun Prabu Asmaradewa nadyan kanthi tambu-tambu kula sampun pikantuk kabar lan sampun pikantuk papan denengipun lenggahipun sinuwun Prabu Asmaradewa panjenengan para rasa estu mapan wonten negaring sila bentar sinuwun. Iya sak banjure kepiye para madya sana sampun nglaturaken tinampi dening sinuwun Prabu Asmaradewa. Nalika semanten sareng kalian sowanipun Begawan Durna ingkang nglamar Dewi Asmarawati badhe kadhaupaken kalian Ndara Lesmana Mandrakumara. Ngantos dados geger. Ewadene nalika semanten dipun sape dening sinuwun Prabu Asmaradewa kacariyos temanten kakung badhe saged mengku garwa Dewi Asmarawati waton saged ambatang cangkrimanipun Dewi Asmarawati. Mila atur kula nersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma mugi dados penggalian sinten ingkang badhe kadhapuk minangka dados pinanganten kakung tumunten kadhawuhan sowan wonten negari ing sila bentar sinuwun. Koko Prabu menggah saking pemanggih paduka sinten ingkang pantes sak mangke kedah daup kalian pun Dewi Asmarawati saking negaring sila bentar. Yayi menawi Werkudara kula kinten mboten badhe kelampahan menapa malih Arjuna namung peranganipun para Pandhawa menika nuwun sewu ingkang tasih legan menika namung pun Sedewa. Mila dinten sak mangke kula kandhangu dhateng rayipun Sedewa. Sedewa wonten mangke dawuh Prabu Majuwo Yayi, ana dawuh saka panjenengan ulun Dimas kadhangipun Kakang Sedewa. Miat langeneng kalangguan aglar
andan moncar. Gumolong ngerembuk kabeh kadang-kadangmu wong atuamu kadangmu werdo panjenengan ingsun Werkudara apa dene Arjuna nemtokake lamun sira yayi ingkang kudu mengku garwa kelawan Dewi Asmarawati putri saka negara ing Sela Bentar yayi Sedewa ora mung para Pandhawa nanging tumrapun kakang kaya Siadi ingkang pantes mengku garwa Dewi Asmarawati lan sumurupa iki ora mung mligi nempokake rasamu kan rasaning Asmarawati sarta jodoh daupake kowe kalau Asmarawati nanging ingkang luwih wigati yayi satemene ana wahyu ingkang cumondhok ana ing angganing Dewi Asmarawati mula Pandhawa adreng nggone kepengin isa mboyong marang Dewi Asmarawati. Wah Sedewa aja selak aja kumbi lakonono dawing kadang-kadangmu ternyata niki ganti ning wong tuamu yen to nganti kowe nyelak ya apa sing dadi dawing kadang-kadangmu ora ana gunane nggonmu ngabekti marang para Pandhawa ora ana gunane nggonmu tansah dikula wentah dening kadang-kadangmu tuwa yen kowe duwa karepe Werkudara Janaka apa dene barep kakangku. Wah kowe ngerti Werkudara yen nesu kudu kepiye Sedewa aja nganti dadi perkara mara gagi lakonana yayi kadangipun kakang yayi Sedewa. Nyuwun mapunten. Sawu-sawu karapatanipun ingkang rayit adah wadana Prabu. Menawi paduka dangu tuwin dawuh babakan perkawis menika kula nyuwun mangapunten. Sepisan malih kula nyuwun mangapunten kula dereng saged nglampahi. Jernyatanipun kula dereng sambungan pun Asmarawati, menapa inggih wonten jamak limrahipun ngatasipun tresna kok pinaksa menika mboten badhe kelampah. Mila sampun ngantos kula dinukanan saha sampun ngantos kula pinatrapan pidendan ingkang awrat krana kula mboten saged ngestu padha dhateng dhawuh paduka Kanjeng Kakawu Prabu. Sedewa iki wis gumolong ing rembug aja nganti gawe sengkel atining kadang-kadangmu tuwa. Sedewa lakonana lakonana iki dadi srana para Pandhawa entuk kanugrahan. Wah ngandel ora pancen bocah wangkal. Wah ora nyono babar pisan lakon dadi ki wegah lakoni sing didhawuhi kadang-kadangmu tuwa Sedewa ora ana gunane kowe ndedheple nang negara Ngamarta yen kowe ora sago kena-kena wae ning kowe kudu minggat saka negara Ngamarta. Werkudara nggih nek ndukani adimu kok mesti nganggo ngono iki apa to nek ora kon minggat ngopo wong nyatane ya isih iso dirembug ning Siadi mesti kaprawasa marang mubal babaling kanepson wekasan tanpa petung adimu tok tundung dhewe. Wah, mangkel. Bocah kandhani ngeyel. Urung ora urung rak goleke gawean pun kakang to yayi kowe iki. Gatotkaca, wonten timbalan. Kaget kowe tak awe. Nggih, nedhengipun mapan wonten ing ngawang-awang. Sumerep dateng pengawinipun Kanjeng Wuing Dorowati. Ngger. Iki mau panjanjuring negara Ngamarta ngrembug nggone bakal mboyong marang Dewi Asmarawati. Mongko pamanmu Bumira tawu. Ya kuwi Sedewa tinuding kudu garwa kalawan Asmarawati sebab Asmarawati kuwi dudu wong wadon sembarangan nanging gembol kanugrahan. Lho iki. Nanging pamanmu ora gelem. Tak jaluk gawemu ya karo kaca barengipun pamanmu yaen cegaten dalan yen wis ketemu kowe matura yen to ingkang batang cangkrimane Asmarawati kuwi Sedewa ning sing daup kowe estu napa kose aja kesusu kok njur estu kowe meng samudana mengko yen cangkrimane Asmarawati wis kebatang dening Sedewa ora-orane Asmarawati gelem ngladeni wong liya mesti ngoyak pamanmu lho iki ngestakake dawuh wis ngerti to sawun
Paman, kula nyuwun pamapunten, kula ingkang nyandhet tindakipun Paman. Gatotkaca, nggih. Kowe arep ngopo? Hm? Kowe arep ngopo? Apa kowe diutus dening pundhenmu Pandhawa supaya nyegat lakuning Sedewa? Tumuli kowe ngrudha peksa karo aku? Aku mbok boyong marang Bali marang negara Ngamarta. Aku ora sudi. Aku mah. Aku ora gelem dhaup. Yen aku tekan negara Ngamarta mesti bakal dipeksa dening para pundhen Pandhawa. Kudu dhaup karo Asmarawati kentepung wae ora kok nglakoni bebrayan iki terus dasare apa? Hm? Kowe kudune iso mikir karo kanca. Nyuwun pamapunten. Sampun ngantos duka rupiyen kalian kula. Menika wau Kanjeng Prabu Ndarawati manggih ingkang putra pun Gatotkaca. Lho. Kok Prabu nemoni anak lanang kasinggihan. Dawe. Ora Kanjeng Prabu paring dawuh Gatotkaca gandeng pamanmu Sedewa ora gelem rabi. Mula kowe sing kudu dawuh. Kowe ora guyon lho. Kowe ora guyon, kowe aja ngapusi wong tuwa. Mboten saestu. Tenan? Iya, saestu. Lah wis yen pancen kowe sing kudu rabi, kono mangkat ning negara sira bentar. Nyuwun pamapunten, namung kula mboten saged batang cangkringanipun Asmarawati. Menapa Kanjeng Paman kersa mbantu kalian kula? Aku kudu mbantu apa? Panjenengan ingkang batang kula ingkang rabi. Lho. Ngono to? Iya. Ning iki ora dolanan to, Nggih? Mboten. Petruk saksinipun. Bener apa ora Petruk? Ora. Anu bener. Nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten. Makler. Kok ngerti-ngerti terus didangu ora? Nek pancen tenan tak batange cangkrimane. Nanging sing rabi kowe lho, Nggih. Nggih. Tenan lho. Iya, saestu. Ayo tutup nang pun Paman. Monggo kula dherekaken Paman. Nang-nang brul mbek meong tergelung senguk. Wong ayu ayune dipek dhewe biyo-biyo. Wong wadon kok kaya ngono wujudane iso gawe-gawe ronge penggaling Raden Lesmana Mandrakwara. Minujeng rawuhipun Raden. Slamet niring sambikala. Unten menapa dene paduka Raden rawuh wonten ing Taman Negari ing Sela Bentar. Asmarawati wonten dawuh. Jarene kowe duwe cangkriman. Apa mbok anggap Lesmana ki wong bodho, apa mbok anggap aku ki wong bento? Aku anak ratu, ngelmu kawruhku wis kebak, kowe arep gawe cangkriman apa? Pak Boletos tapak kebo sikile 100. Lenggok sunder. Malinge menggok asune nyander. Lek lu telek nang alu. Lek lit. Lek didulit. Ayo kowe arep gawe cangkriman apa? Sanes menika Raden, kula namung betah. Mangertosi ingkang winastan sandanganing raga miwah sandanganing jiwa menika menapa. Wo. Dos pundi? Sandanganing raga iki ya batik karo kathok sing larang nganggo gelang, nganggo kalung, sarwa mas inten mutiara kuwi sandanganing raga. Wong sing sandangane apik penganggone sarwa becik kuwi mesti kajen keringan kuwi sandangane ngraga. Yen sandangane jiwa kuwi ya kuwi apa ya? Ah wis ngono ngawur wae Lesmana, ngawur wae engko ra mbok menawa bener. Aku mbiyen tak awur ya bijine 6 ya nyatane ya munggah. Wis diawur wae diawur. Sandangane jiwa kuwi wujud kapinteran lan katekunan gone madek minangka titahing Gusti ngono ya meng kaya ngono wis meng kuwi bener apa salah Asmarawati mboten wonten ingkang cocok
kalian menapa ingkang kula kajengaken Raden Edan. Lah terus inggih kados menapa ing sampun dados sayembara sinten ingkang boten saged mbatang cangkriman kula. Tetep mboten badhe saged mboyong dhateng jasad kula. Edan yang pripun? Niki Asmarawati mboten purun dipun boyong tegese kula kalih sampeyan mundur teratur. Wangsul teng negara Ngastina gagal meneh penjangkanipun Nekono yang mati kula. Oh, sing sabar ya putu. Apa iki ngaran Asmarawati? Kasinggihan mekaten Raden panjenengan sinten? Aku Raden Setiwa. Ingkang wingking aku Gatutkaca. Wonten menapa dene rawuh wonten ing Taman Negari ing Sela Bentar? Ujaring utusanku jare putri saka negara ing Sela Bentar majaning Prabu Asmaradewa nganakake sayembara cangkriman. Sapa ingkang iso mbatang cangkriman bakal mengku garwa kelawan sliramu. Ngono to? Kasinggihan mekaten. Lah iki ngene. Aku ku duwe anak lanang jenenge Gatutkaca ya sing nang mburi ku iki. Mongko iki durung lakoni daup tegese kepengin daup silaning akrama. Mula dina samengko aku njaluk karo Dewi Asmarawati keparenga paring cangkriman karo aku mengko aku ingkang batang ning nuwun sewu nek iso kebatang sing rabi dudu aku. Lajeng sinten? Gatutkaca. Piye? Sarujuk apa ora? Nggih namung kula kantun nderek waton panjenengan saged batang cangkriman kula. Mara cangkrimamu apa? Sandangan raga lan sandangan jiwa menika werdinipun menapa? Yan penero aja minger yang kepengko aja minggo inggih ngestaken dawuh. Siji sandangan raga kuwi dudu Brana Picis, dudu Busana Wastra Bludru Sinesotya babar pisan dudu. Sandanganing raga iku solah bawa tingkah laku tindak tanduk munamuni saben dina iku sandanganing raga. Kabeh mau kena kinarya gesang ana ing alam dunya kuwi sandanganing raga. Bener apa ora? Aduh Raden, cuma plong rausing manah kulo. Dene menapa ingkang kulo kajengaken jumbo kalian pangan diko waduko jagat Dewa Batara Gatutkaca? Wonten dawuh. Wis ana trontong-trontong kepadang kowe mengku Asmarawati. Matur sebaru. Selak mboten kiat kulo. Ora kuat ngopo? Nyawang biayi putri kok ayune kaya ngono. Sing sabar, ming kurang siji tak batangi cangkrimane. Nggih, dipun Radipun sesekaken mawon. Iya kusike to. Ingkang angka loro sandanganing jiwa. Sandanganing jiwa menika menapa? Sandangan jiwa iku cipta, rasa, budi lan karsa. Cipta iku kang nenimbang samubarang, rasa iku kang nenimbang samubarang, budi kang ngremake samubarang, karsa kang nindakake samubarang yaiku kang nindakake sandanganing jiwa. Bener apa salah? Coba. Ingkang salajengipun katresnan menika wonten pinten? Ana loro. Menapa kemawon katresnan mirunggan lan katresnan sejati? Katresnan mirunggan menika menapa? Wong sing duweni rasa tresna nanging tresnane ora sejati, tegese ora lahir batin, mung milik karo sing diduweni. Upama sing lanang kuwi tresna karo sing wedok, milik karo bandaning sing wedok, semono uga kosok baline sing wedok tresna karo sing lanang mergo milik marang bandaning sing lanang kuwi katresnan mirunggan, ora lahir batin. Lajeng katresnan sejati menika ora ana ingkang ngungkuli katresnan ing ibu kelawan anak, kuwi katresnan sejati. Dituku nganggo apa wae ora bakal iso, dijoli nganggo apa wae ora bakal iso. Asmarawati. Raden, Raden matur sembah nuwun Raden. Kose.
Bareng wis tak bantang kok kowe nyedak karo aku. Wangune kowe arep ngerangkul lungayaku. Ngarep mau aku ora is kandha karo kowe to. Sing batang aku ning sing Rabi Gatotkaca. Mboten. Kula mboten saged badhe nglampahi menawi kedah Rabi kalian Raden Gatotkaca. Tuwin nglanggati Raden Gatotkaca jringking saged batang panjenengan rabine ya karo sing batang cangkriman. Kosek. Ning mau aku ra wis kandha karo kowe. Sumangga anggenipun badhe paring dawuh ning kula tetep kedah kalian panjenengan. Kosek. Kulup Gatotkaca. Ngger. Wis tak batangke kowe ra olah edan malah lunga bocah iki wah mati ya. Raden panjenengan. Wong edan kowe. Mboten menapa. Jarene kowe sing arep rabi kok kowe lunga iki apa? Kula menika ngawasaken dhateng pun Asmarawati menika mboten kiyat. Biayo ayune kaya ngono trimah medal Jawi. Kowe tak kandhani to, wis iso tak batang cangkrimane. Merwe iki saestu. Wis. Ning Asmarawati ngoyak-oyak karo aku. Lho, sing rabi kedahipun kula. Lah iya aku tak ndelik iki Asmarawati tandang ana kono aku ora iso karo kota. Raden, ono wa. Panjenengan Raden Gatotkaca. Iya. Kula kedah madosi Raden Sedewa. Kanjeng Paman ora bakal kersa dhaup karo kowe. Sing rabi aku dudu Kanjeng Paman. Kula mboten saged nglampahi. Ora iso nglakoni sebab apa. Krama kula mboten tresna kaliyan panjenengan nanging kula tresna kaliyan Raden Sedewa. Kowe tresna tenan. Saestu. Lahir batin. Lahir batos. Yen Kanjeng Paman sedo. Kula nderek pejah. Yen Kanjeng Paman nandang rugo tekesi loro. Kula badhe nderek sakit. Tresna kula lahir batin wonten pundi Raden Sedewa? Neng kono, oyakan kono. Petro aku tulungono. Sabar. Enten apa? Aku doyak-oyak Asmarawati, Petro. Lah mergane napa? Mboten niku penak lho mengkari geleme kok. Emoh, aku ora iso nglakoni. Ayah. Ora ya suwe-suwe iso. Petro aja tak bub. Ya aduh, ora sak gegem nek jabut iki kok. Njur sak gegem ora. Panjenengan gila kali Dewi Asmarawati. Aku gila, Petro. Lenggah mriki. Ndelik teng mburi kula. Iya. Ngoyak tenan Petro. Umpama edok niku nek pun seneng wonten niku. Ngoyak terus pokoke ora pati boten ana urung kecekel. Iya, aku tutup ana Petro. Nggih, nggih. Pun boten sak kuwatir. Ora kuwatir ning aku tulung ana lho Petro. Omong ana nek Sedewa ora ana. Nggih, pun siap. Menika sinten? Aku Raden Gatotkaca. Mbuh Raja Turan. Kula Petro. Petro nate sowan Kang Rama. Raden Sedewa wonten pundi kira Petro? Lah kula mboten ngertos. Panjenengan kok ngoyak ya Raden Sedewa kaya babon kok ngoyak jago ra wangun. Ya ben wong tresna kok iso ora peduli wangun apa ora sing mikuwi gati aku ngoyak pokoke. Walah. Tresna tenan, tresna tenan. Tro? Hmm. Goleki bojomu. Apa? Kana-kana. Yo. Ana apa yo? Kuwi lah wedan Petro kok malah lunga iki lho. Ger tulung ana pamanmu, Ger.
ana Gatukaca kowe aja gawe wirang. Kowe aja gawe wirang. Aku wis wegah dhaup karo Asmarawati, aku ditunda lunga saka negara Ngamarta nek aku bali. Aku gandeng renteng-renteng karo Asmarawati apa ora wirang bebarang. Aku delikno Gatukaca, aku golekno papan sing primpen. Paman, kula simpen wonten Kancing Gelung kula. Kancing Gelungmu? Iya, kula ati lenggah wonten ing Kancing Gelung kula, paman. Asmarawati. Kula wonten dawuh Raden, ora sang ngoyak-ngoyak. Aku ngilingke karo kowe. Kula mboten peduli. Mboten badhe leren menawi tresna kula dereng tinampi dening Raden Sedewa. Tetep kula badhe madosi Raden Sedewa. Kowe iki wong wadon apa ora isin? Kula sampun mboten gadhahi raos isin. Menawi nuruti dhateng katresnan kula nyatanipun ingkang saged batang cangkrimanipun Raden Sedewa. Kula badhe tetep nderek Raden Sedewa. Ora manut karo aku mentolo karo kowe. Menawi badhe mecahi dhateng kula kula semanggaaken. Iki marganing patimu. Sinandhak dening Sang Gatukaca. Nalika semanten sigra den lebetaken wonten ing Kancing Gelung. Raden Sedewa ingkang wis rumiyin kalebetaken wonten ing Kancing Gelung krana mlajar-mlajar tebih karaos sayah. Mila katingal sare kepati madyaning Kancing Gelung. Dewi Asmarawati mulat Raden Sedewa sare madyaning Kancing Gelungipun Raden Gatukaca sigra nututi sare. Kepareng ing jawata kekalih nglilir saking anggenipun sare. Wis kepareng dadi jodho dhaupe renteng-renteng karo runtungan mandhap saking Kancing Gelung ing Sang Tetuka. Mandap saking Kancing Gelung sampun kekanten Anasta kalian Dewi Asmarawati. Lah ya wis piye meneh mung jeneng wong doyak-oyak kene ora pasrah. Ya ora ngono kok, ya wong nyatane ya wis jodho kabeh. Pedro. Nun. Nggonamu eneng ora? Napa? Wong lanang sing maune wegah ning sidane gelem. Moke, oke. Klebu kula barang niku. Ana panunggalane. Ana. Jebul kene ya ana. Sampeyan niku nyemoni niki. Ora sasuk wonten niku mbok ajenge ngene kagol penggali Malang Rekoso lho. Ngene sing kakung moh meneh sing wedok nguyak-uyak meneh sampeyan kali kula dadak mlayu-mlayu ngalor ngidul. Iya, Petruk. Nggih. Pun mantep. Wis, Petruk. Syukur. Watuk kok dikelirke. Ora apa-apa, mulo watuk tenan kok ya. Syukur nek pun madhep mantep. Iya, Petruk, nggih pun nyatane ngendikane Sundarawati Dewi Asmarawati menika mbeta kanugrahan. Ya muga-muga iso ditampa dening Ndara Pandhawa. Iya, mono kawan. Nggih. Gatukaca ngaturke panuwun ya, Gatukaca. Sami-sami mboten dados menapa. Mugi-mugi Kanjeng Paman ugi atut runtut anggenipun mangun Bali Wisma tuwin bebrayan kalian Kanjeng Bibi Asmarawati. Muga-muga mengkono Gatukaca. Wah. Wis diwengku garwa karo satriya bagus branyak pasemone. Aja lok kelangan lak colong Dewi Asmarawati. Gatukaca. Gatukaca. Bibimu ilang Gatukaca. Garwaku Dewi Asmarawati ilang. Meneh
yang ngendi karo kaca golek ana karo kaca tulung ana aku. Lenggah Prayogi Paman. Guna aku balik nolak bakal balik ke aku tersenuh karo kowe kowe kudu tadi bojoku Asmara Ati. Waduh wong murup sak tebok dadane Gatukaca wis apa Prabu Gendro Swarawati jaluk Asmarawati gimerdasmu wah mati dene aku ya. Padha surak mawurahan manengker gumuruh. Pandhawa kelakon mboyong putri saka Sela Bentar. Kasinggan mekaten kok Prabu. Mboten badhe nggadahi niat menapa-menapa kejawen namung ngalap. Wahyu ingkang kinandhut dening Dewi Asmarawati. Yo, Yai Kresna. Sapa sing dadi jatuh kramane? Winengku kadang paduka ing bumira tawu pun sedewa. Yo, pun ngakang melu mangayu bagya Yai. Dara aku paten ana. Aku isin ora iso ngrabek Lesmana Mandra Kumara. Undur menyang Sukalima. Karsa madangi jagat tumungo-mungo paning sak pucaking wukir. Marbak bangsu mirat keneng soroteng suryo mekolan gunung gunung